Makan siang bolo, makan siang. Baru sempet makan siang ning warung repot bolo dina Minggu. Gaweane akeh, warunge ra iso gawe cincing. Kebak wit esuk bolo, iki wayahe mangan. Wayahe mangan bolo menune iki tempe. Tempe digawe apa iki karo anak wedok iki? Diremuk-remuk tempene. Nah iki pindang deles. Pindang deles digoreng campur ndok. Iki bergedel. Bergedel tahu karo sayur. Mantep bolo, mantep. Disyukuri bolo ngene apa iki sing penting bersyukur mesti enak rasane. Oke bolo, mari makan. Bismillah.